Selendang biru. Oh, SB. Selendang blue. Tutu SB yo lo mas. Yang kuning-kuning aja. Ya. Gak denger wong enak kan. Gak denger. Ya wes. Paling kok terus googly. Yes, selendang biru. Yang belum menyonyo. KL KL terus. Cesok. El, lamunan, apa bonus? Saya kita nggak singkat-singkatan ke dia, aku nggak. Iya, aku udah ngono. Aku loh, Mei sana. Mei. Mei. Ya. Nyok, nyok, nyok. Ya, rebar banget aja ya, nyok, nyok. Yeah. Mas Hari apa nanti? Weh, kaya mergawe malah nguyo. Eh? Eh, aku cuci amas, Aru. Saya ini semprot tenang sebelumnya kok. Tak wangi ngetap ya mas. Eh, jari aku nang duduk mano. Iya lali. Krotone. Kroto kan takkan mano. Kamu kenapa? Sembro laris. Tak potong. Indah kalau melu goyang saya bander keringet temen metu. Mengira
Nggih, lengke. Ah, Mas jangan berpindah sini aja. Bah. Eh, apa? Tirani. Waduh, Eh, yo lamunan Mas, lamunan. Tirani. Ayo. Aku mau Mas nang penjara, Mas. terus yo niku. Iya, jeruk enak. Irfan, jaipongnya yang bagus ya. Ojo ngene-ngene ya. Aku ra. Bindo samudra pasangka tanpa wangana tresna ku Yeah.
Basri, lagunya mau tak paringi malah lagi maju. Pun mboten apa-apa sebenarnya sudah pamnya sampun katuran nggih. Ah, paling gak itu terus rapi. Darah mangga, sih ya. Mangga, mangga, mangga. Dalam. Eh, paling gak nih malah noto sendalai. Mau aku juga ngenteni saya paling gurih, wek. Sibuk napa kok mboten ngapeni mboten ngapeni jenengan kan dikane niku lho. Lah nyatane aku karo Kang Mbok iki mau teko ning Taman Sari nyatane kuwi ya sibuk dhewe lho ya. Nggih, kula sibuk madosi sendale kula ilang. Mboten namung sendal. Gendoro makin naik kue pulau buatan sendalan si kue pulau itu bubak makin jenengan duka naik apa jenengan reget sedaya ini aku ki ora
ing tamanmu. Mergo aku mau krungu, Dik. Ana swara api tak trisih jebul ana ing papan kene. Sak tenane aku iki keblaso. Oh, dadi iki mau ora jinarang. Ya, tegas ora nduweni kawi gaten. Heeh. Yo sampeyan nak panon. Iku mau kowe iki mau kowe keblaso, ya wis. Ora tak kepareake kowe kabeh bali. Bali. Mapan neneng Taman Sari. Saya menene Kadipaten Pati. Rumangsa seneng atiku. Saya menene cedhak lawan klesak lorong. Waduh, waduh. Atiku rasane dak. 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 Dicu ki lorong ngono apa piye? Ora perkara lara iki ora, Dek. Bareng ngerti kowe yo ayu. Rasane ngatiku iki beda kok ngerti karo bocah wedok-wedok kae. Aku seneng kowe, Dek. Aku tresno kowe. Iya, Dek. Sateran, aku kowe panule kok gampang temen. Kowe ngandak ki tresno. Yeah.
nyampe tresnaku dek. Kurang ki mung siji santren lan kowe panoleh. Kurang ku apa? Kurang aja. Sampang Medura Kalamonto Trisno marang Wati. Ning Kadipaten Pati dudu kaya ngono cacakane. Nyuwun wonten ing Kabupaten Pati dos pundi? Kalamonto jeneng sira saklorone. Trisno Kepati-pati marang wong wadon sing kudune kowe nembung marang wong tuane. Kedahe pun nembung kalih tiyang sapa iku? Ya ambil yang mas monggo dipun nembung. Duh Gusti Pati Penjaringan. Nggih. Kula niki banget tresna kula kalih putra panjenengan. Mila kami menika. Lilah panjenengan ingkang kula suwun. Ingkang supados kula dedhaupan kalih putranipun panjenengan. Asat. Kaya jare keng nembung malah kasat jos pundi. Aku mangerteni. Spiro sumpahmu kalamonturan duweni bojo putraku sakloro. Sumpah kulo yang kulo menikah mboten kelaman daup kalih putra panjenengan. Kulo enteng ke pati kulo. Semanten ugi kulo. Nggih kulo enteng ke pati kulo. Keno. Kowe daup lan putraku. Aku sagoh daupke kowe. Nuhun sewu. Masih. Monggo monggo dhisik. Kangge ngono syarat sarana. Napa syaratipun? Sarate kebogerang. Kebogerang. Kebogerang niku napa, Gusti Pati? Kowe kena dhawuh karo putrakmu. Waton kowe wis bisa nglangkae wakene pape. Santeran lan kue panoleh iki kula kebasan tepung
gelang jagat kadi paten pati inggon pati marang pamanmu Aryo Penata ora bakal bisa nemokke. Kok sakit katus ngaten. Sing mangerteni papan dununge pamanmu Aryo Penata kuwi mung aku. Bu Gusti Pati Penjaringan. Opo? Rening panjenengan niku ngertos tonjokipun paman kula Raden Penata. Iya. Sak menika wonten pundi, Mas? Iki pengen mangerteni. Iki. Aryo Penata yo Penjaringan. Pencarian yuk! Man. Kurang siap. Nyuwun pangapunten, niki napa, Mas? Iki srana musuhe pirang-pirang. Kok beda ora seneng. Dos pundi, Kang Mas? Rujal brujal genjil. Hus! Tutup. Kulo-kulo kanggone dos pundi, Mas? Iki dalem wong mau diapakke wae. Kulo dipoto-poto, Mas. Dipoto-poto. Kowe iki foto-foto pipine ngene iki. Tak santranan ku dokan oleh niku. Wong ajak. Aku wong tuane ora tau ndumuk pipine. Nggih jenengan tumbuk apa to napa-napa, Mas. Lah sing kowe diapakno nduk? Kok diciwiti ku. Nggih, wong kula ciwit niku. Kowe iku ya ngono. Terus pundi? Terus pundi? Bokong tepes ae mbok jiwat diwiti ae. Pantes bokonge mbok bakbuk. Jebul-jebul bokonge tambalan. Sing gawe ora tau ciwit malah. Aman. Niku pernah napa kare kula? Iki mono sedulurmu. Sedulurku lho. Padu dek, segede pangane dek. Sateran panoleh. Nggih kula. Wah, dipenging padha karo dikongkon. Mboten kula niki ra pola luput, kula nyuwun pangapura karo sateranan kowe panoleh. Bungah rasaku aku bisa ketemu karo kepulunanku. Nanging gelemo kowe ora usah gugup bali mapano ning dalem. Saya itu menikah, Mas. Kepareng menikah. Bawa kok matur sembahanungkon, Mas. Nanging, hitung kasih pun paman. Iji. Ojo nganti kue metu sewa dalam kepatian. Kalamun to paman durung njuk atur ngersaning. Kanjeng Adipati Wasis Jekusumo. Senti kau tahu, Mas. Nanging kula niki nate mireng. Tanganan tenggone Kabupaten Pati. Niku. Sego gondang. Sego gondang niku napa, Mas? Sego gandul. Sego gandul. Pun gondang lho iku tegar apa pakan pati. Gandul iku anggenmu iku. Kula mirah niki sego gandul. Sego gandul. Niku cuman itu. Yo enak. Bro gondang gandul. Hus. Senengane putriku sak loro niku. Iya. Monggo dimen dimasakke ya. Ngaten nggih. Nduk. Ijaan mapanan ning dalem pati. Kula nyuwun pamitrien, Mas. Iya. Gak putu walu nikor nih. Dia sesi tak tahu. Pak,
Pakmu ape wani nampani pusakaku Guntur Gedhong ndi? Lho pusaka ndi, Pak? Lah sakone ndi, Pak? Lali. Lah wong aku metu kok kono ditok anu senjana tar kok kono. Piye? Lah iki kok sone wis diusung iki. Arepe dhewe apa iki? Ya wis lunas kok. Lho cah iku moron neh. Lho wong iki meh. Lho aku ora omong enek bar taman. Siap. Etok-etoke wis 40 dina. Etok-etoke kowe ape nampani pusakaku Guntur Geni. Nih, mong. Lah kok kowe mong? Kaya ndek mau. Oke. Wes merguru ning ndi kowe? Ning gone Mudin. Mudin sapa? Giman? Mudin Giman dongane ra patek cetok. Lha kok iso? Ora iso muni R. Bismillahirrahmanirrahim. Nek Giman piye? Bismillahirrahmanirrahim. Ngono lah ya pintere ra umum. Pinter lah opo? Iya. Wong dhewe tukang ngloki rokok. Mang dhewe awan jare aku pe jegontekno malah lunga. Untuk rokok nak bungkus godang garam iki sing 16. Aku udut cinta malah watu. Pinter lah. Jare arep mbok tamakno wis ndereng. Waton aja kenek ora bakal melaju. Ya. Oi. Nanti dulu aku tak baca mantra. Mantra bener piye alias? Jir kunjar kanjir. Sing nyupir ora bakal kentir. Matek ajiku janduk sewengi. Ora dadi aku. Ora tok. Ora tok apane? Jir gojar kanjir. Iki mantrane Mudin. Ya. Sekti tenan Pak nyatane ditamani ra piye-piye. Wis ding. Ngono. Gal. Enggak boleh pure. Ayo lagi. Boleh. Aduh, mah. Nampani pusakane kula Guntur Geni iso nggawa Roro Mendut. Mendut kaya anakmu mboten anake sapa anake cah iki
Duh. Lah sing sayembara kok kowe? Lho lah, yen nek maune dhekne menangan lho. Ora iso aku ora menangan lho. Aku mbok tundung lunga lho. Ora. Eh, tak urus. Krono lho gini piye kok nganti do gelut. Ditane nak mendut niki dicolong karo anake wong iki. Dak kurang ajar wong anak diulangi ulang-ulang nyolong wedokan. Lah timbangane dak terus tak kepro. Tak kok mati. Ditambani nek lho ngene iki nek iso nambani wong mati dak kuburan kene uripno kabeh. Ora mati. Lah kowe iku mati kok mati. Dalam sapa wae sing bisa nate kiai Guntur Geni undu-undune mendut nggih sapa wae wae sapa yen ngono ora mawas yen pancen sapa wae aku bakal reboni sayembara. Bojo anyar penukokno. Wong bojo kok metu nang Indomaret ora wani. Bojo kendel ta ora? Oh, ya mesti kendel. Gotong pirang-pirang aku rak roti. Malah sotek. Lho nek sing tukang gotong ya kowe. Wong kulo dibodoni. Bodoni piye? Aku rak gojekno. Ayo dol gak kendel nang Alfa aja buka. Oke, aku rak. Rumangsane arep tukok kira kok kowe. Iya. Benane biasane. Iya. Kuwe kok tak lungku gimana dia? Tolong kok mangan roti cah ngono. Tak delok kok klorie. Apa wing nganggo sayap ora? Ku kok wong gambare ku ndaplang. Muncul kaya pesawat wonten yo. Lah kuwi kanggone apa? Jarene iki lho, bojone. Lah. Wes kene bali mati neh. Oke. Buat apa sok nantem. Adipati-pati Wasis Jaya Kusuma. Loh. Alah rasa kaget. Aku meneh kaget kok oleh. Oh iya biasane anggere lakon iki bupatine Wasis kok loh bareng nembe mangertosi niki yen to Ndara Wasis Jaya Kusuma menika panjenengan. Nanging nuwun sewu Ndara Wasis. Priye? Napa panjenengan mboten mangertosi kondange pusaka kula Tumbak Guntur Geni. Ampuhe Tumbak Guntur Geni. Aku wis keprungu kondange. Kondange Guntur Geni sing bisa ngokop getihe Ki Lodang Datuk kula seprapat. Dan bisa mateni Patak Warak Mandalika Maling Kupa Kendiri matine saka Kiai Guntur Geni. Ah mboten iki ah. Lha apa? Wong iki gaweane tar kok. Lah sing dinggo iki. Ora ana wae iki tar kok ampun menet tar kok tar. Kuwi iki yo ah mosok tumbak. Iya yo sik nek ana lakon iku sing digo ya iki wong duwene mok iki tok. Ora ana liyane kok. Lah iya. Tumbak. Tumbak ngene kok iso mbok bangun omah kakek. Mosok tar iso gawe ngene. Tenan iku gaweane tar iku. Iku lho nyolong mesine sapa? Alhamdulillah, paling-paling yo nggone Kang Diwong lho. Eh, menawi sampun jenengan sampun siap sumadyo. Bade kula tamakake nanging nuwun sewu. Kepiye? Menawi wonten menapa menapanipun kula mboten nderek tanggel jawab. Aja tanggung jawab tak aku wae sing tanggung jawab. Ngoten nggih. Umpama bupatine mati tek diganti kowe sing ngoten nggih. Menawa kok mung jalan bekan.
Iso mateni yo iso nguripi. Mosok yen ora percaya nggih. Hae iwak paus kandhasan kae tak tambanane engko rak mari. Iso keturutan ta. Mari to ora kowe. Rae wis padha. Thank you.
ana wong susah iki ra biasane nek wong Jawa kae ngono. Lah nek wis kado ngene iki mendut kan wis diboyong karo Bupati Pati. Jane aku tak cerita. Jan-jan iki mendut rai kok wis dor. Iki kok malah mok bringus. Dah aku enggak suka. Jangan dekat-dekat. Jare arep cerita. Iki mendem kok. Tak ceritani. Mendem lho sapa? Lah kowe mendem karo mendut ngono kok iso aku ameh mbok cium. Enggak mau ah. Janjane iki ngene. Piye bapak mertua ora sida lho. Mendut iki gak anakku dhewe. Lho, aja kaget gak boleh kaget. Ya jelas ora anak, mungke lanang apa iso lairno. Aduh. Bukan itu maksud gue. Lah maksud lo apa? Waduh, aku jadi menyenenge. Menyenenge itu apa? Mumet-mumet. Makanya jangan mede-mede. Bahasa TikTok ya aneh-aneh saja. Mendut kuwi janjane sengkerane sang Panembahan Senopati ana Kasultanan Mataram nalika mbiyen. Ijeh cilik dititipno karo aku. Sing tak pikir ora perkara mendut diboyong karo bupati-pati. Ning sing tak pikir yen nganti Sultan Mataram sang Panembahan Senopati keprungu iki iso kriwikan dadi grojokan tundone perang gedhe antarane pati karo Kasultanan Mataram. Mula saka kuwi yen tak pikir pancek kowe Joko Kemudo. Kowe sementara waktu gak iku apa nih? Permenku mencolok. Kowe seneng permen, kok seneng permen? Kowe seneng menjotenan? Seneng pak. Lahir batin? Lahir batin. Ora usah banter-banter. Wit mentok. Jesuwe, aja mau menandakan kalau sound sistemnya itu bagus, oke? Jesuwe, aja mau orang sah khawatir. Langsung meroning punden kuno. Loh, ini. Apa meroning punden barang? Meroning bocah ayo ning kuno itu. Iya, ya. Yora kok. Anakku Kemudo kandhanana kon mlebu ning Kabupaten Pati. Lah iki ndi jakenan melok ndi? Pati. Lah kok mlebu neh nanti neh. Dak wis Pati. Mergo ana kriwikan dadi grojokan antarané Kasultanan Mataram karo Kabupaten Pati. Le, ana dalan. Dalem, Pak. Ana dalan. Ana dalan. Dalane ndi? Iku tak soto. Suka. Napa to iki? Wis yo mangkal alon-alon. Mangkal. Kek iki tak omongi. Nek kowe seneng tenan karo mendut. Mlebu ning Kabupaten Pati njujuk ning Taman Sari. Aja nganggo jeneng Joko Kemudo. Mergo apa? Mergo. Mergo. Ayo, mergane apa? Ayo. Siapa kalau bisa menjawab dapat bonus. Alah. Mergo Bupati Pati Kak Propatiye sak kawulane wis ngerti. Nek Joko Kemudo kuwi katresnane mendut bakal cilaka. Mlebu ning Kabupaten Pati njujuk ka taman. Taman apa, Pak? Taman Kartini. Ning kono ana kucing. Sing jenenge kucing badhok plek. Yo. Aku iki ndungokno tenan iki. Lakon mbok owah-owah.
Iya, iki lakon babat tenan lho iki. Lah ngene, iki nek ora dibabat ora tenanan. Awur pundian lho iya. Mlebu ning Kabupaten Pati. Kok ngono terus ya? Jujur kok Taman Sari. Taman Sari. Jenengmu Aja Joko Kemudo. Sebabnya apa? Sebabnya apa? Mergo Joko Kemudo iki Bupati Pati wis ngerti, Pati wis ngerti, kawulane wis ngalih jeneng. Ngalih jeneng. Lajeng kula ngagem asma sinten, Pak? Ndarji. Gak suka bakul tebon karang bonyo. Mosok kula kok ndarji. Gak, maksud iki ndarji iki kancamu kok sing ngancani kuwi tekan Pati kono. Oh, nggih, nggih. Nganggo jeneng Prana Citra. Utawa wis mesti kepranan. Citra kuwi wujudan utawa wewayangan sing diarani mendut. Mula saka iku jenengmu gagenan gawenen Prana Citra. Prana Citra sakabeh. Wis. Sinyaling rek. Mula saka iku le, gake enggal-enggal budal njaluk pangestu karo ramamu lan karo bapakmu. Lho, wale praktekno. Oh, nyontone. Oke. Nggih, pun. Napa ingkang dados dawuh panjenengan? Bapak, badhe kula estokaken. Eh. Iya. Kula kedah tumuju wonten ing Kabupaten Pati. Pati. Tumuju wonten ing Taman Sari, Sari ndamel asma Prana Citra. Prana Citra Sundarji. Menapa ingkang dados dawuh panjenengan badhe kula estokaken? Iya, Le. Pramila. Bapak, aku njaluk pangestu. Tak pangestu ning kowe. Tetep eling ora krasa ning paran. Lamun kowe nek tak inceng kowe
Thank you.